tiang tindihin menika Mas Wahid nggih lek tiang kelakuan tiang belajar ngadep dateng Allah niku biasae tiang niki kajenge dieloki jin. Moko sering tilem tindihan. Lah niku krana tiang niki nggadahi istiqomah iman dateng Allah, mongko menika sering didugi jin. Baik dalam keadaan tidur baik maupun sadar. Kalau sadar menjalankan kehidupan sehari-hari, terkadang jin itu melalui telinga kita. Kayak ada yang masuk, maka di telinga kita mendenging. Itu kalau kita tidur, gini kuau, kados enten sing neke, kados enten sing nindi. Niku jin sesungguhnya. Kalau orangnya ibadah meniti cinta datang Allah. Nah niku Mas Wahid nggih niki kali-kaline mawon karena kita menungso nggak ada akal lek ilmu kedokteran menika Mas Wahid. Awak niki kesel, awak niki capek, awak niki yo napa? Moko enten otot urat ingkang penat, ingkang pegel. Moko dadose kadose nggih niku wau. Enten sing dindi, enten sing nggih napa-napaaken nika niki ilmu kedokteran. Karena enten otot sing kaku, ngoten nika Mas Wahid. Lah nggih. Dadose niki wau lek enten sing iman dateng Allah ancene enten sing namine jin kajenge nunggangi butuh niku wau. Lah lek ilmu kedokteran nggih niku wau Mas Wahid. Ya nggih. Sering kita niku tiang singen lari-lari singen tilem enten langgar. Moko lek tilem enten langgar niku nggih enten aturane. Lek lari singen sering tilem dilanggar lek lari saniki boten. Dan niku moko waktu lari-lari niku wau tilem ten langgar boten menuhi aturan sampai awake turu ten kencenge blandar. Tilem ten lebete paimaman mongko niku ancene enten jine. Niku kados ditarik, kados ditumpaki, kados dinapaken krana ancene nyalai aturan tilem ten langgar mboten aturane ten langgar mriku. Sampai ngulet rono ngulet rene pas kenceng blandar ancene langsung dijeloki. Termasuk ten ngajenge paimaman. Lah niku nggih Mas nggih. Dadose ilmune niki jelas enak, cediluk tok wis oleh. Ancene niku enten kali-kaline niku sing kula paringaken dhateng sampean ilmune. Nggih, cukup semanten Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis